kasih Mas Putra. Ayolah, Mas Putra Miku kaosnya sing iku. bagus banget. Itu buat dari mana Mas Putra kok ada tulisannya Arum Dalu itu loh. Ya dilanjut wonten Puspita Nolo dari pasukan Bulus Masari. Mintanya ada di Dejen. Iya. Ya, iya sayang, iya nyabar aja enak malah Mas. Mangon mau no WA, aku meh turu sayang ngono Mas. Lah iya. WOB wow. Nyanyi deh. Oh, kayaknya iya sih lah. Mbak Blonde. Goyangannya Blonde. Goyangannya Blonde sampai bawah. Wuh. Jangan malu-malu Blonde. Ayo CEO. Hei, iya. Asik Mbak Blonde maju. Maju cantik. Ayo bertiga
kelihatan cantik sekali, tapi jangan lemes lah ya. Iya dong. Peh tidak ditunggoni, apa bahasa Indonesia peh tidak ditunggoni itu? Tidak ditemani. Tungguin. Loro ya kok ditungguin. Ditemani kerja. Iya. Coba apa? Lah yo hari Valentine padahal yo. Aku lah CEO yang putus saya Valentine kok ra ditunggoni kok so. Oke, kita kasih 2 bonus saja ya. Iya. Karena waktunya kita ini terlalu lama. Ada panyuwunku Mas Hari. Panyuwunku nanti terakhir apa ya? Aisiteru. Ya, just monggo. Ini lo penyakit kok doyan mencedak-cedak aku ya, nang tak tular kowe ayo nang. Ketek kowe kok lemes wae nang. Ya. Alah kayaknya gak anak serondo, kayaknya perawan-perawan kabeh, Mas. Ya, gak enak, Mas. Yo, cus. Ayo, men. Spesial mah joget yang di Jakarta ya, cus. Aku kira dong lagu ini kok iwak kemilan. Lagu ini menceritakan panyuwunku. Tak kira apa? Kata-kata hari ini apa Rom? Terbanglah sendiri bagaikan elang. Jangan bergerombol layaknya layaknya lalat yang suka kebusukan.
pungkasan nggih. Kalih ngrenti Gusti Putri mergo emang wektune wis luwih banget. Ana isi teru 2 Mas sing dereng katuran nyencing-nyencing kula janji nggih. Ya monggo, kita yo wis lunas kok. Ya, cus. Itu dari Taiwan, santai aja nggak apa-apa sayang. Yang penting love banget sama WM ladies ya. Cus, bonus. Kenapa sih? Belajar dong. Sepia. Belajar dong. Bisa. Belajar dong. Bisa. Ayo. Bila cinta tak terbalas,
pangapunten ing kathah. Mugi-mugi saged pinanggihan kalih masyarakat. Gembira nggih. Monggo panjenengan. I see there. Monggo Ndara. Wis rampung, Rum. Sampun. Yen wis rampung tak tambahi siji meneh panggawean kanggo. Kula sampun kesel Ndara. Oh iya sakit tak ya. Nggih napa-napa niki? Ini Jumujungkono ingkang satria. Nggih. Matur marang bendaramu Kakung Yayi Dana. Nggih. Supaya wektu dina iki Lan wonten Taman Sari nggih. Wis tak kendhapun Ndara. Monggo Den. Sampun apa wonten Taman Sari niki kula lan abdine kewajiban wonten pepungkuran nggih Ndara. Ayo Nduk. Yayi Dana. Kan Mbok Roros Kaget sliramu tak tingali ya. dadosaken kejuting makna. Kaporo kula kedah sowan wonten ing Taman Sari. Kirang prayogi kanggo awit menapa Taman Sari menika taman larangan kangge liya. Nanging iki ora apa-apa mergo aku sing ngersake. Oh ngaten. Jane ana wigati kanggo sliramu ya. Menawi tetelo wonten kawigatosan magepokan dhumateng kula, monggo enggal-enggal paring dawuh dumateng ingkang kadang kagem. Ini lho. Sliramu kira wis ngancik tatarane kadewasa. Lamun to mengku salah sawijining wanita kuwi wis pantes lan krap. Nanging kene nganti wektu dina iki sliramu kok durung kepengin nglakoni omah-omah utawa urip bebrayan ya. Saking pemanggih panjenengan kula niki sampun diwasa. Sampun pantes mbok bilih mengku salah satunggaling wanita. Bener kuwi. Nanging benten saking penggalih kula kanggo kula niki dereng pantes menawi kula kedah mangku salah satunggaling wanita. Saya-saya kula niki dereng nate caket kalih wanita. Walah, dadi koyo ngono pawadanmu. Leripun kados ngaten kan. Kamangka ning kene ana salah sawijining wanita sing gandrung lan tresna kowe kepati-pati kok ya. Kula kinten mboten wonten. Ah, Wonten. apa sekirane sliramu ora pengen mangerteni? Lajeng sinten kanggo? Wong wadon sing tresna karo kowe kuwi ngono. Ora ana loro telu. Aku dhewe ya. Dalem sewu sadereng Dene. ampun kelangkungan anggenipun gegojek dumateng ingkang kadang. Kabeh iki ngono mawa kasunyatan aku ora gojek ya. Napa panjenengan badhe leledo dumateng kula? Ora. Kene apa aku nebung tresna kalawan kowe? Mergo kowe ngerti dhewe. Yen to garwaku ya sedulurmu kang Mas dipati mangono. Kuwi wis sepuh. Wis ora bisa nyeneng-nyenengke kalawan aku. Lho, ning kene ra ketek sedelo wae. Dituruti ya. Kang Boros Denono aku. ngaten nggih. Menawi wonten wanita sampun dipun mengku dening kakung. Gadah raos tresna kalih tiyang kakung sanes menika lepat kanggo. Lupute magonti. Lah panjenengan sampun gadah garwa kok tresna kalih tiyang kakung sanes. Lamun to garwaku kuwi wis sampurna. Paribasane wis bagus, isih enak, isih rasa, iso nyeneng-nyenengke aku. Aku ora bakal condong karo wong lanang liya. Nek nyatane aku jeleh lan maleh lagi. Ngaten, nanging pangapunten ingkang kathah. Monggo dipun penggalih kula menika minangka kadangipun panjenengan piyambak. Aku ngerti yen kowe iki dulur kuwi. Nanging dulur piarane ya ibarat. Dulur kuwi rak rene medhuwur. Rene mengisor wong liya broso. Saya malih Kang. Piye ya iki? Kelampahan kula lelados dumateng sedherek kados. Dosa menapa ingkang
enggak kan kok. Ora nek donya ki mau sepisan ya. Apa gak wis dosa? Dosa piye konangan? Nek yen ra konangan, kelona karo bojone liyan. Nek ra katakan ya. Pangapunten ing kathah, kula boten saged ngelakoni Apa-apa Nyai ya. panjenengan boten gadah kekirangan. Ya kok tampe. Nanging panjenengan sampun kula anggep minangka tiyang sepuh kula piyambakan. Gelem ya. Boten Bagus topo. boten Ayo. Jos karo aku. boten jos nggih pun. Tak mantap. Dasar bagus. Dasar bagus. Ayo Yai. Boten kan, Mbok? Ayo sedelok. Ampun ngaten. Kok tak warai? Kok wangkal to Yai durene enak-enak ora usah bayar rek kok ya, Mak. Turutana aja tansah gawe Ayo Reni. Boten kan, Mbok? Gelap-gelap. Boten. Angele. Edak orene nang dalan. Kowe tak keloni. Gelem ya. Boten. Engko tak pijeti. Boten penak nggih pun. Yen ra gelem. Kan, Mbok. Kan kurang emot kan, Mbok. Danan. Kan Mbok Rorosio. Rewahe keringet tuh gembrobyos ngene kok ya ora duwe sakit babar pisan kowe. Sing kesangeten niku nggih sampeyan. Kok iso nggih? Cetha kula niki mboten saged lelados. Nanging ki menapa panjenengan meksa dumateng dados kula. Wong kadung tresno arek. Gambreng mangan lung. Saking pangandika panjenengan, Kene. mbok bilih panjenengan sampun dilekan weleh kalih Kang Mas Adipati mangunaneng. Monggo. Monggo panjenengan ngupadi tiyang kakung sanes. Nanging pangapunten ingkang kathah ampun kula. Ya ngono cedhane kowe nampik kalawan tresnaku. Leripun mekaten Kang, Mbok. Dana. Kacek saku kuwi ireng. Yen ora sliramu Kang mbok ora gelem. Ning kene teges kowe nampik, irang-mirang no kalawan aku. Atasnya aku wadon. Aku ka pernah sedulurmu tuwa. Nembung tresna kok pirang-pirang ya. Sing bisa mirang-mirang ora cukup mung kowe ya. Aku luwih dene iso. Perkara iki bakal tak pradolke ana ngarsane Kang Mas Adipati Mangunanang. Abang tak nek
Jane iki mangono apa? Kok gojek karo Danang? Kok gojek pripun Kang Mas? Kang Mas, kula isin kula wirang nyuwun mati mawon. Piye? Kula nyuwun mati mawon Kang Mas. Sing lara wae tambake ben mari. Lah kowe sing waras kok njaluk mati. Ya pripun kula niki kewirangan kula isin. Isin lan pirangan. Kuwi mesti ra ana perkara. Iki wonten jalarane. Lah jelarane apa dia? Niku sedulur panjenengan Danang. Danang apa? Lho, wanci wengi mlebet wong menehi taman kula. Nembung seneng nembung tresno. Iya. Kula mboten ngladeni malah kula ajeng dikeloni. Jare kula diodol-odol Kang Mas. Adimu Danang mlebu ning Taman Sari. Nggih. Lembung seneng karo kowe. Nggih. Kowe ora gelem ngladeni. Nggih. Kowe ora diodol-odol. Nggih Kang Mas. Wis kelakon ta durung? Nggih dereng. Alah durung ae. Kang Mas. Panjenengan iki dos putih lho iki. Kula niki bojo lho nggih bojo. Heeh. Tujuh rayune kula niki wong wadon sing kenceng keben kula. Lho kok menawi mboten kelakon kula niki diowot-owot Kang Mas. Seneng wong tumindak dereng kelakon mesti diambali malih Kang Mas. Yen pinuju piyan mboten wonten dalem, kula dilempeng, kula dicolok, kula dikeloni pripun Kang Mas. Kula nyuwun pengayoman panjenengan Kang Mas. Kula nyuwun pengayoman. Jalan, Ben. Kang Mas Adipati Mangun. Tidak. Ngaten iki. Tidak. Jebul ngono kuwi disulihmu karo pun kakek. Ora ana babar pisan Danang. Isih tak kempet tak indit. Bebasan kowe nangis tak bopok, tak golek gedang. Mergo gede tresnaku marang kowe nangis. Bareng kowe kancik terus. Nepak pundak mata. Apa kaya unduh-unduhane kan? Kang Mas Adipati Mangun. Ya, Monggo dipun pirsani. Ngantos kula mapan wonten ing Taman Sari. Saking ngersanipun kanggo Rorosio. Dadosaken kejuting manah. Sasampunipun kula midhangetaken mbok bilih kanggo Rorosio gadah raos tresna dumateng kula. Ageng raos tresna kula dumateng panjenengan Kang Mas Adipati Mangun. Kula mboten ngimbangi tresnanipun kanggo Rorosio. Boten kirang-kirang anggen kula ngemotaken. Babar pisan boten dipun lewes Kang Mas. ojo sak penakmu anggur ngucap. Mbak Yumrosio. Ki wong sing jujur, wong sing tulus, wong sing menggalem. Kalamun kowe kepengin omah matur karo kakak. Bocah padun ngendi? Pun kakak saguh nonton ngilang jawis. Ning siji. Aja Mbak Yu. Picak mripatmu dan. Kuwi gantine wong tuamu waduh. Nek kok kaya ngono iki dua. Guru waleh napa malih Kang Mas Adipati Mangun. Kula sampun matur walaka. Mbok bilih kula boten tumindak nesta ingkang kados ngaten Kang Mas. Ora rutinane maling kok ngaku. Kalamun maling ngaku paku dari kaya kebak. Ora kan kuwi danane. Tinimbang cumondone Kadipaten Pati. Nanging ora bisa jagane asmanipun kakak. Kula kanthi kuwi. Ora ana bumi sak cengkang kanggo kuwi. Minggat. Kang Mas Adipati Mangun.
saking Panyokrobawa panjenengan mbok bilih ingkang kadang sampun tumindak nista boten patut menawi kula mapan wonten ing Kadipaten Pati. Boten napa-napa Kang Mas. Ingkang kadang badhe nilaraken wonten ing Kadipaten Pati. Nyuwun pamit Kang Mas Adipati mangunono. Sajake kok gelo. Bareng tanang danang tak tundung minggat saka ing Kadipaten Pati. Kula mesake. Mesake piye? Lah makin mapan wonten pundi? Perkara kuwi dudu urusanmu. Mergo danang wis ra bisa njaga asmaku pinaka pengayoman ana ing Kadipaten Pati. Kalamun perkara iki keburu kawula ing Pati. Bakal mrosotake asmaku. Luwih becik tak kon minggat. Ngaten. Nggih. Dimben kowe ora disuyah dening danang. Ngaten Kang Mas. Kakang Pateng Dersi, Matur nuwun nggih Kang Mas. Kaporo Ngarso. Kakang Pateng Dersi. Estunipun wonten kawigatosan menapa ngantos panjenengan nimbali ingkang abdi. Ya, pancen kabeh mau ana kawigaten. Lajeng karuhanan ira Kakang. Jebul ora nyono babar pisan. Kalamun danang kuwi tumindak lan pakartine kaya ngono. Raden Danang tumindak menapa Kanjeng? Wani gunjak marang garwaku. Rosya. Jak ingkang garwa. Nggih Kakang. Ning taman kula dikelongi. Panjenengan rumiyin. Menapa perkawis sedaya kula sampun panjenengan larah kanthi gamblang perkawisipun. Iya bener wis. Nembung tresna Raden Danang. Mboten ingkang garwa. Ora. Kok malah Kudune sambali ngerti. Garwaku Rosya. Ki wong desa, Iki wong sing lugu, leres beres kletes, lempeng galeng. menawi boten kepepet. sampeyan iku kok Sajake kok sampeyan kok mbela karo danang. Pangapunten kula kok sabelo kaliyan Raden Danang menika mboten. Nanging kula ugi raketang sekedhik mangertos watak pandune Raden Danang. Nanging menawi sedaya kula sampun dados pepronton nesa panjenengan, kula namung Ya, waktu dina iki danang tak tundung minggat ninggalake Kadipaten Pati. sampun panjenengan tundung. Mula kanthi kuwi, Kakang Pateng Dersi. Danang mangklapati. Kados ngaten. Ndak kan? Wis tak dawuh. Kang Mas. Ya sing Rosya. Matur suwun ya Kang Mas. Iya. Nyatane panjenengan menika kersa pareng pengayuman dumateng kula. Mula kanthi kuwi diajeng teng mancing pepungkuran